Ya Mas, sepupu sing nelongso. Mas pripun kersa nderatur panglipur piyambak monggo. Mas ini tembang duet nggih. Oh, lah nggih. Oke. Niki kangge nem-neman riyen nggih Pak. Mangke dipun lajengake kali Mbak Mumin gethukipun saben sawetawis. Apa Mas? Apa? Ora nyambung. Ana catetan. Oh apa? Kiriman WA-ne kok nggone omah iki. Tak buka esik kok aku tak buka. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan rangge lintanging angkasa kowe teka gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara sepurane yo Mas ya tak tampa no. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya nang ing pinggir segara jero dada pancen garakake harap kepiye maneh kowe wong duwe aja selak batinmu marang kahananku kan Mas pupus rasa apa iki sak tenane takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku yen Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan rangge lintanging angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku
iki wis beda Makasih ya, sama-sama ya. Gangge aku nyetekke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Saking cerah dada goyang-goyang.
nggih. Masih kang ngersake bubu sing nelongso ingkang Semoga sampun ngatur. berkenan di hati. Iya, iya, iya. Emang iya. gethuke ora mbok medlek